Niku nek teng pondok, kenapa mburi wis siap? Atau lingkungan majelis taklim wis siap, wis biasa ketemu, biasa dakwah, monggo. Seneng ngaji nggih, monggo. Tapi nek nang desa-desa niku kelebune ghairu mahsurin. Kenapa? Duwe kepentingan masing-masing. Ana bakul bakso mampir kepengin salat. Baksone selek. Kampul-kampul. Ana wong tuku, ana maning sopir truk mampir minggir gili gede, mampir pinggir gili gede, mampir sopir truk, sopir bis ninggalaken sedela, perlune apa? Ninggalaken penumpangnya, perlune melu salat, kan diburu-buru nang ya sopir ya salah kepengin rampung, makmu ya salah kepengin iki penumpangnya sing wadon salah kepengin mang, kaya niku mulane harus mengerti kapan kena nggo suratan dakwah, kapan nyong kudu cepet-cepet. Dadi napa? Melihat kebutuhan jamaah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrah huwa khairum mimma yajma'un. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man razaqahu Allahu bi waladin wa alaihi ta'limihi wa ta'dibihi wa faman alamahu wa adabahu razaqahu Allahu bi syafa'atihi wa man taraka waladahu jahilan kana kullu dzambin amilahu alaihi amma ba'd. Hadratal muhtaramanul mukarram, para alim, para kiai wonten ing Karanggede kula ingkang tansah kula hormati, Kecamatan Karanglewas, Kabupaten Banyumas. Ingkang tansah kula hormati para kiai, Mbah Kiai Slamet, Imam Masjid Mushola Kepareng Somorawuh, para boboh haji Bu Hajah Kepareng Somorawuh, ingkang satuhu kula muliaken para hadirin hadirah ingkang dipun muliaken kali Allah. Allahumma keluarga besar ranting Karanggede Kulon Suriah Tanfidiyah, ibu muslimat fatayat KP Ansor Banser, ibu-ibu Rabbana Yasin Tahlil Genjring nggih nggih, grup band Kepret ingkang tansah kula hormati, ingkang sapete jam 09.00 mun standby, muga-muga lelah dados lillah. Allahumma. Ingkang tansah kula hormati keluarga besar Mbah Hajah Siti Ramsia Sitem, jare ramese murah meriah nggih, sehat selalu, paringono sehat, rezeki ingkang lancar kathah berkah, kebek ing mulya bejak slamet dunya akhirat, dadosaken haji ingkang mabrur utawi mabrurah. Allahumma ya rabbal. Bapak wakum iwa keluarga, perwakilan keluarga ingkang tansah kula hormati, pemerintah desa ingkang hadir ingkang mewakili Pak Uang sedoyo, ingkang tansah kula hormati para rawuh masyarakat Karanggede sekitaripun, ma'asyiral muslimin muslimat, hadirin hadirat, mustamiin mustamiat, muta'alimin muta'alimat rahimakumullah. Allahumma. Sarang-sarang Pak Bu kula dherekaken menekung puji ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala, tahmid sesarengan biqaulina alhamdulillahi rabbil, sholawat ma'asalam kasanjungaken dumateng baginda Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kitu antu syafaatipun dunya lan akhirat. Allahumma. Ngepasi tanggal 10 Muharram, ngepasi tanggal 10 Sura, mergane galihe wulan Sura, galih ngertos galih intine wulan Sura, atos sing kayu jeroning kayu nika sing paling larang arane galih.
Kue isine wulan sura, galie wulan sura, intinya inti wulan sura niku tanggale 10 Muharram. Mula para kiai ngempalaken napa mawon amalan-amalan ingkang dipun laksanaken umume wulan sura khususe tanggale 10 sura. Cara Jawane sura. Cara hijriyah Muharram leres nggih alhamdulillah. Wulan sura 12 perkara nggih Bu nggih. Wulan sura umat Islam lakonana keutaman cacahe 12 puasa salat silaturahim sowan ulama nganggo celak atus lan tilik wong lara. Celak kuwe ora mung wong wadon tok, wong lanang disunaken ngagem celak. Lah sing ora ngerti sok kadang kala madani moyoki wong lanang celakan jarene kaya boten celak niku ora lanang ora wadon nganggo celak. Bulan sura umat Islam lakonana keutaman cacahe 12 perkara. Puasa salat silaturahim sowan ulama nganggo celak adus lan tilik wong lara. Tilik wong mriyang, tilik wong mriyang, tilik wong lara niku disunataken. Tapi ana beberapa penyakit sing ora sunah ditiliki. Contone kenang penyakit mripat, peleken, lara mripat. Jadi ada beberapa sing kira-kira penyakit niku nular ora sunat ditiliki. Ngeten nggih? Dadi tilik wong mriyang ganjaran, tilik wong lara ganjaran leres, tapi ada tanda kutip beberapa penyakit sing ora kena, sing ora sunah ditiliki. Salah sijine penyakit mrip, maksude nulare niku. Ngeten. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngusap sirah anak yatim sedekah aja mung dusap tok. Gula ibune kondur terus langsung guleti bocah yatim. Ngene bocah yatim tak usape duyug. Ana tambahane ngusap sirah anak yatim sedekah masak enak mayoran keluarga. Sing biasane tahu tempe siki wulan sura ora ketang sepet saya masak daging. Daging apa Bu? Daging tewel. Biunge kula men oleh nglomboni kula kae mama pelawe apa Bu? Lawe daging apa wingi nyembelih wedhus, jebule nyembelih cecek. Iya, wong ana Bandunge sih ya. Pun masak enak mayoran keluarga ngusap sirah anak yatim sedekah masak enak mayoran keluarga ngetrok kuku aja dingu dawa-dawa surat Ikhlas kaping 1000 wacanana ora 10 minimal salah satu diantaranya. Allahumma mergane landasane mala yudraku kulluhu la yudraku kulluh. Nek ora bisa sempurna ya aja babar blas. Bisa nih puasa. Ora bisa puasa anane rezeki mandan longgar sedekah nyantuni bocah yatim. Karena kula matur saben wong terutama karang lewas kula yakin duwe dalan swargane masing-masing ora kena digebuk rata. Ana sing kuat tirakat puasa. Ana sing kuat tahajude. Ana wong sing sugih lomane, ana wong sing fakir ahli ndongane. Dadi sudah punya bidangnya masing-masing. Lha iki wong sugih dipaksa puasa ora kebersedekahan. Wong sugih dipaksakan supaya puasa padahal puasane niku sunnah. Nggo ngolet rezeki, ngolet banda
kudu ana rezeki, engko ana rezeki kena nggo sedekah bocah ya yatim. Artinya saben wong duwe dalan kesunahan. Dan duwe dalan kesunahannya masing-masing derek sunahe Kanjeng mergane Kanjeng Nabi niku nabine wong sengalam dunya. Wong sugih yang ngaku dadi umate Kanjeng Nabi, wong ora duwe yang ngaku dadi umate Kanjeng Nabi, pejabat yang ngaku dadi umate Kanjeng Nabi, direktur yang ngaku dadi umate Kanjeng Nabi, tukang cukur ya dadi ngaku umate Kanjeng. Sekabeh wong ora lanang ora wadon ora gedhe ora cilik ora enom ora tua ora lemu ora. Dia ngomong gering karo mendeleng sisan. Gering. Wis ora apa, tak sabar-sabar. Nggih, ana sing wong ahli swarga dengan cara sabare, monggo dengan cara taat ling ibadah. Nggih, len jaga lesane aja gamang moyoki ngewong aja gamang madani ngewong. Niku dadi kunci ganjaran. Kula matur saben uwong duwe dalan kunci ganjaran sing penting leng lampai kebagusan kanthi istiqomah. Allahumma nggih, mulane ada kalimat syarat jejege karang lewas. Syarat jejege ya karang gude karang gude syarat jejege Banyumas umume syarat jejege negara kue ana papat sing papat niki duwe dalan masing-masing jejegipun negara patang perkara nomor siji nganggo ilmune ulama nomor loro adile pamangku kuasa nomor telu wong kang sugih kersa loma eman nyahnyo cangcung crat-cret nomor papat nomor papat wong kang fakir ahli ndonga iku mau syarat jejege negara mugi karang lewas tebih ing rubeda ayam tentrem ado saking sambikala wis bener tenan dawe para ulama kang kapincut kedudukan banda dunya mesti ancik-ancik pundake wong liya laku zalim sarta goroh padha bangsa Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma daimatan Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina adada ma billahi salata daimatan bidawamil mulkilahi Allahumma sholli ala Muhammad. Pun niki kali Bu Haja Siti Ramziah Sitem nggih kalimate selamat datang dari menunaikan ibadah haji semoga menjadi haji sing mabrur. Allahumma arep mangkat wong karang lewas ya gawe acara jarene walimatus safar bar kondur gawe acara maning arane atas syakur lil hajj damel saged masulin dalem misalnya tahun ngarep nyong usul bukaji arep mangkat maring Mekah Medina maring ngarep wong Jawa kan ngapakan kaya niku ngending ngarep pripun Bu kula takon Mas saged pripun lah napa wajib misalnya arep mangkat kaji gawe acara walimatus safar apa wajib Bu walimatus safar itu adalah arep mangkat kaji umume khusus arep mangkat kaji angger umume saged mawon ora kudu mangkat kaji ibune arep tindakan ibadah lantaran ziarah wali sangat dur-duran pitung dina arep mangkat gawe acara walimatus safar nggih mboten napa-napa ibune arep tindakan maring Hongkong tilik putu tilik putu umpama lah kan nyabrang segara apa nyabrang gunung Melastur Maras ya nyuwun pendongone wong akeh nyong arep mangkat tulung didongakna
gawe acara selamatan ora katang ingkung siji ora selamatan dongakna keberangkatan itu juga walimatus safar. Tapi kan umumnya tanggarang lawas adalah gawe acara walimatus safar repan arep mangkat kaji. Lah ibune takon, lah wajib apa ora masulin? Itu adalah tradisi, tidak berkewajiban, tur aja dianggap barang wajib. Mengko mundak kelebu ijabu malam yajib, mewajibkan barang sing ora wajib. Ibu arep gawe walimatus safar ya kena, ora ya ora apa-apa. Kue kan ngumpulaken tangga, pasrah keluputan, ben mangkat paringi ilangi sebel puyenge, diilangi malapetakane, pasrah keluputan sing wiwis yau duren-duren roti-roti bien-bien siki ya siki, sing wingi-wingi biarlah berlalu, nyong jaluk pangapura bupak nggih, didongakna sing waras selamat ben kajine sehat lancar langka alangan apa-apa, tur banda sing go mangkat bandane sing resik balik kaji tansah sehat, tansah mabrur. Kan kaya niku. Wonang karena busik tembe ndongane mantep. Arep mangkat ditongno sing mabrur nggih Bu nggih, sehat nggih. Nang kana ndonga dhewek ya mantep. Allahumma hajjan mabrura wa sa'iyan mashkura wa dzamban maghfura wa tijaratan lan tabur nyuwun teng Allah temenan. Lah, mulane kaya niki arep mangkat haji gawe walimatus safar ya alhamdulillah kelonggaran rezeki mboten nggih mboten napa-napa. Itu adalah tradisi wong Indonesia arep mangkat ngendi-ngendi damel selamatan pasrah keluputan jaluk dongane wong akeh yaitu mboten buruk tur sae. Tapi aja nganti kok nek ora gawe walimatus safar kok kajine ora ditampak jare sapa. Dumen jenengan sing kepada kepengin ingkung. Ngaya niku jane nggih. Cici. Nomor loro, bali kaji baguse niku nek nderek sunai Kanjeng Nabi bali kaji niku ndamel syukuran. Baguse lho ya. Gawe ya kena ora apa-apa. Pedape maning saka ngarep. Bali kaji ya gawe ya kena ora ya ora apa-apa. Kenapa? Sesuai kemampuan. Oh tarhim nggih. Mangke nek kadan kula dilutik nggih. Niki nembe tarhim. Oh nyatane ya masjide gede, sing tarhim ya nyatane kaset. Lah nyong kaya nyong bisa. Assalatu wassalamu alaik. Asli wong ya. Ya Imam al-Mujahidin. Ya Rasulullah Assalatu wassalamu alaik Ya Imam al-Mujahidin Ya Rasulullah nyatane karang lawas masjide gede karang gede ya masjide gede tur gede-gede sisan tapi nyatane sayati ala ummati zamanun la yabqa minal islam illa ismu wala minad din illa rasmu wala minal quran illa darsu ya'muruna masajidahum wa hum kharabun an dzikrillah masjide geden-geden luar biasa tapi ya'muruna masajidahum lembangun sapa wonge ora kepengin ana wong arep bangun masjid nyong melu nyumbang Pak Kaje yang melu nyumbang Pak Bau nyumbang apa butuhe apa ya butuh pirang-pirang kayak nyong ora duwe duit apa-apa tapi nyong duwe sapi seje ngana digawa tol ngutuku semen duite kurang teponge diaruk saking mantep deh wes masjid gede bangunane apik tapi aja nganti wahum kharabun an dzikrillah mereka leng bangun temenanan tapi leng nganggoni pada baba mulane monggo niki wis dieling-eling karo tarhim niku selawat eling-eling tarhim niku muji karo Kanjeng Nabi bar tarhiman langsung adzan tarhim sholatu wassalamu alaik ya nasral huda
ya khaira khalqillah. Salatu wassalamu alaik ya nasral haqq ya Rasulullah. Ayo niku nggih Mas. Eling-eling. Dan balik kaji gawe acara ya kena ora ya ora apa-apa. Kayak dene sing ngarep. Tapi nek sing ana dasar kesunatan Kanjeng Nabi justru kepulangan saking haji. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma qadimal Madinah ai ba'da ruju'il haji nahara jazuron au baqaratan. Kanjeng Nabi kondur king Mekah kondur wonten Madinah, selepas nglakoni haji wonten Mekah kondur teng Madinah, jeng Nabi nahara jazuron au baqaratan, jeng Nabi damel syukur selamatan nyembelih rupane jazuron au baqaratan, unta utawane sapi. Ya niku gawe ya kena ora apa-apa, tapi ini kesunatan Kanjeng Nabi syukur damel nakiah. Makanan yang diberikan kepada tangga teparo atas kepulangan saking perjalanan terutama haji. Lah kadangkala kita hari ini kualik priwe arep mangkat acara geden pol-polan balik haji amleng. Gawe acara kena ora apa-apa, mboten napa-napa. Ora jare kono ora balik ke jero gawe acara awas lho Pak Haji, ya ora kaya niku. Gawe ya kena arep mangkat walimatus safar damel saged mboten apa-apa. Balik haji atas syakur lil haji gawe ya kena ora mboten apa-apa. Sesuai kemampuan mawon, kerendeke ati gawe. Ora ketang ingkung-ingkung siji mbora nggo selamatan tangga teparo melu berkahe monggo. Mboten napa-napa. Tidak ada pemaksaan. Tapi ini berbicara kesunatan. Maksudnya kula adalah siji ajangan tiwali matus safar dianggap wajib. Niki yang di masyarakat kan ngeten. Mindset cara pandang. Oh, wali matus sawar kuwi wajib jare sampah. Damel ya kena ora ya ora apa-apa. Nomor loro, nek berbicara kesunatan justru kesunatannya adalah damel syukuran setelah kondur haji. Setelah kondur haji ajangan. Dadi kudune apike wong njenengan niku nyembelih ora kambing ora domba lho Pak, nyembelih unta utawane saking gede syukure selamat sehat kondur haji. Nggih. Syarat rukune terpenuhi bagus. Niku Kanjeng Nabi sangat syukure. Ora terima kambing, domba, nganggone unta utawane sapi. Maksudnya arep mangkat kaji gawe walimatus safar monggo mboten napa-napa. Balike monggo gawe mboten napa-napa. Cuma nek baguse adalah antara mangkat karo haji kondure kudune ageng acara adalah kondure. Contoh, arep mangkat haji nyembelih ayam balike paling ora ya nyembelih wedhus. Arep mangkat haji nyembelih wedhus paling ora ben tambah gedhe syukure balik haji nyembelih. Wow. Deka yang ngarep-ngarep pengen sapi padahal. Iya, ya tuku nang mang kilo mbora tu Liza. Nggih. Aja nganti kualik arep mangkat gedhen balik ke ora gawe. Aja nganti. Arep mangkat nyembelih sapi balik haji nyembelih lele dumbo. Niku. Mboten napa-napa. Mboten maksude kula aja nganti walik. Gawe ya kena ora apa-apa. Damel saged monggo mboten napa-napa. Lah niki ditungakaken Mbah Haji Wajah Siti Ramsyah sing mabrur. Allahumma balik kaji wong kaji niku dibagi telu oleh-oleh. Mulane ibu-ibu nek arep mangkat kaji eling-eling telu juga. Siji, Bu. Enjang menawi kula jenengan ingkang dereng kepareng pangkat kula ngenjang diparingi kesempatan mangkat insya syarat daftar. Daftar disit perkara ngumpulna karo mlaku. Nomor siji, eling-eling niate diluruskan. Wong mangkat kaji niku ora mung duit-duit tok, tapi juga beberapa hal. Quran nganti dawuh al-hajju asyhurum ma'lumatun faman farada fihinal hajja fala arafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Wong mangkat kaji ternyata orang mau berbicara bisa mangkat-mangkat tok. Orang mau administrasi tok itu ya penting-penting, banda penting-penting. Wong dunya ya sangune dunya, wong ibadah bisa sangune dunya. Kan kaya niku.
Tidak, tapi tidak hanya itu. Quran le dawu haji adalah waktu yang ditentukan. Beda karo umroh, umroh sewaya-wayah monggo. Tapi nek haji puncake haji 9 Arafah atau 9 Dzulhijjah. Nggih. 9 Arafah, 9 Dzulhijjah. Niku. Kemudian sapa wong sing diparingi kesempatan go tindak haji, aturannya ada. Ora sembarangan, ora mung duit tok. Ya penting duit tapi tidak hanya itu. Orang mung fisik ketok, Bu, tapi juga mental. Lho niki, orang mung duit, orang mung fisik tapi juga mental. Mentalnya pripun? Fala arafata aja ngomong jorok aja tumindak jorok. Wala fusuko aja nyolong, aja fasik, aja maksiat. Lho apa wong kaji nyolong? Ya bisa jadi apa amalane nalikane urip nang tanah air, nang kene senenge nyolongi gedang, ya nang kana nyolong kurma. Nah, lha apa amalane tandurane nang kana ditontonaken. Lho iya. Lha apa nyolong kurma ya bisa jadi wong mental nyolong kepriwe ana wong adol kurma. Dia tawaraken kurmane ibune jare nyicipi nganti sekilo. Ya sidane nyolong. Nomor 3. Sawise pala jidala aja padu. Aja padu, lho apa kono bisa padu masuli lah panase kaya kae rumpele kaya nikah didak sikile aja kesuk kepriwe carane urung sing nalikane momong wong tua nang kana aja padu karo wong tua pripun carane. Dadi berbicara tidak hanya uang, tidak hanya fisik tapi juga mental. Aja kesupriwe carane aja montong-montong kaya duren. Duren montong. Napa sih duren dereng montong larang mulane montong-montong bali tuku. Larang. Niki montong tuku pop es aman. Wes barang kaya niku apa lagi? Nomor 1 luruskan niatnya apa? Ibune tindak haji ana wong sugih niate isin nek orang mangkat haji akhirnya haji niatnya mung gara-gara isin lho wong sugih ora mangkat lah isin tak mangkat teh niatnya udah apa-apa niatnya gara-gara isin kowe bareng balik diarani kaji isin. Niatnya nek mangkat kaji mung kepengin dundang haji, dundang pak kaji, nek ora dundang pak kaji atine ora lega. Nek ana tulisan ora ana tembung nek atine ora bombong. Nek ana nulis tulisan kok tanpa ha di depannya tawa haji di depannya, jare atine ora lega kuwi jenenge kaji mbegedut. Kaji mbegedut. Niatnya apa? Ana wong ngundang pak kaji alhamdulillah. Mboten masalah urusan montong wonten ada. Mulane monggo kulon jenengan luruskan niat. Allahumma. Nomor 2, sawise luruskan niat nomor 2 diimbangi karo ilmu. Ya ora mung duit, Pak, ora mung mental, ora mung fisik tapi juga ngilmu. Nalikane tawaf patokane Hajar Aswad, pundak kiri ora kena pedhot saka Ka'bah. Nalikane muter. Aja ana kono aja loloton. Tumegumun sapa wonge wong watun disa wong kabeh ayune. Wong lagi ngibadah ndelengi ya pelendak-pelendik apa sing ora. Kiye pundak kiri nalikane ancer-ancer Ka'bah ndak boleh lepas. Allahumma sholli ala Muhammad.
Lillallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah wa salatil qa'imah ati sayyidina Muhammadan al-wasilata wal fadilah wa syarafa wa darajatal 'aliyah rafi'ah wa ba'asu Muhammadan ila du'ina wa tuhmi birahmatika wa rahimin. Allahumma shalli ala Muhammad. Astaghfirullah rabbal Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi زدني علما نافعا ووفقني عملا صالحا يا رسول الله سلام عليك يا رفيع ودرجي عطفة يا جيرة على الجود والكرم يا مهيل uripe ayem rumangsa aman tununge rasa tandha yen iman sabar narimo najan pas-pasan kabeh tinaktir saking pangeran kabeh tinaktir saking pangeran ya Rasulullah salamun alaika ya rafi'an syadi wa raji'at fatayaji Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah. Dadi monggo nomor 1 luruskan niat. Nggih. Loro sangu ning ilmu. Nggih. Wong tawaf kudu ancer-ancer pundak sebelah kiwa karo Ka'bah, ora kena blendak, blendik, ora kena pecit, jilan, ora kena jelah. Sing kemudian apalagi sa'i, wong lakoni sa'i, Safa Marwah, kuwi kudu gutul maring lokasine. Watu ning Safa, watu ning Marwah kudu diite, kudu gutul, kudu anjok, kudu sampai aja urung gutul dume kesel balik. Lah wis lah gutul ngene bae. Balik maneh. Niku eling-eling. Monggo, dadi kudu moni. Biyen wonten wong mangkat kaji, arep mangkat set duwe bojo siji, bojone wadon. Duwe bojo siji, bojone wadon. Jenenge Wakingah. Cinten Bu? Wakingah. Lah kuwi ana wong wadon jenenge Wakingah. Suwe urung duwe momongan akhire sing lanang tuku sawah maning. Bojo maning lah karo wong wadon nom ayu arane Hasanah.
Wakingah bojo sing tua sing nom arane Bu Hasanah. Loro-loro digawa mangkat kaji saking bombong seneng kepengin adil mangkat loro diboyong kabeh. Yo yung anu Dek yo mah undange mah. Jenenge nom-nomane jenenge Gimah. Mah ya mangkat ya. Takon karo kiai ne Pak Kiai. Kula niki arep mangkat gaji karo bojone kula lorone. Alhamdulillah nggih. Tapi kula mboten saged ndonga sing kaya nikah Pak Kiai. Kula nikah wong bodoh. Tapi kula tang mrika kepengin ndonga. Lah bisamu donga apa Mas? Nggih kula saged mboten saged kaya nikah Pak Kiai. Wis keke bae. Kowe mengko nek nang kana kowe sing dongan ora angel-angel. Cukup ndonga kebagusan dunya akhirat berarti dongane sapu jagat. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Kowe engko sing diwaca turun dalan nglakoni tawaf ya kuwi diwaca ya ora apa-apa. Wukuf sing diwaca kowe. Pokoke kowe sing dilakoni nggih Pak Kiai mangkat set. Dadi ngapa bae dongane kowe ora kowe. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya mboten apa-apa. Cuma barang dilakoni bojo sing barep sing awal ki malah mungkek mutung. Kaya kowe bareng dutulngane nyong disuwiya-wiya. Dume bojo sing nomor loro ayu jenenge Hasanah didongakna bae. Nyong tule kepengin Pak. Akhirnya men kaya kepengin adil, akhirnya ndonga nggo bojo sing nomor 1. Ndonga Rabbana atina fid dunya waqingah wa fil akhirati waqingah. Jar-jare kepengin adil gue Bu. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalun ibadatan ba'il mung ibadah sia ana sapu jakot Rabbana atina waqingah Pak. Nggih mun nek ora begedut ya orang nggih Pak. Mulane nomor loro imbangi ilmu. Nomor 3 banda sing go mangkat banda sing halal. Kringete kula jenengan, pikiran kula jenengan. Ngaten niki banda go mangkat. Apa ngaruh Mas? Ngaruh. Wong nek mangkate halal segarane diparingi lancar. Resik bandane. Kumpul-kumpul nale dodol rames. Mbak Kaji senyum-senyum. Maksudnya lah bisa bae ya gue mau bisa. Ayo niku ngumpul-ngumpulakan le dodol rames padi-padi sepira dikumpulaken mung daya-daya kepengin memenuhi panggilan Gusti Allah. Niku ana wong mangkat kaji lagi nglakoni napa tawaf. Nganggo pakaian ihram wong lanang. Jenenge wong ihram kan orang nganggo jeroan, orang nganggo barang sing jahitan, 2 kain, 2 helai kain. Mung digubethok. Pengen kenceng ya sabuki strap wis ketok. Ini orang nganggo jeroan, orang nganggo pakaian sing berjahit. Wis akhirnya begitu tawaf muter jan. Sing ngarane kain loro ki mlurut bae. Orang ngasih mlotrok, orang ngasih mudun ya mung mlurute mergane kaya-kaya ora kenceng ya dicekel ya mung tawaf karo nyekeli kain. Wis dikencengi set mlaku maning mlurut maning cekeli maning. Ping 3 mlurut. Akhirnya Pak ya weruh. Wong dening mlurut bae. Lah akhire wong sing niku ndodok nang pinggir sakem masjid karo gedhen kaya nujan. Mikir kaya niku berpikir keras. Nyong jane duwe salah apa? Mikir kaya kanan-kanane. Pak Kiai mereki, Mas, dalem Pak Kiai. Tek sawang dening mlurut bae. Apa ora kenceng lenaleni? Niki Pak Kiai kencenge pol-polan niki. Tapi nggo mlaku mlurut bae nek kepripun Pak Kiai. Jajal Mas deling-eling apa sing salah, apa duwe salah karo sapa, apa le mangkat urung pamit karo wong tua apa kepriwe jajal deling-eling mbok menawan ana sing enggak ngel-ngeli, ngagol-ngagoli jajal. Oh nggih Pak Kiai kula kelingan. Kelingan apa Mas? Ngapunten Pak Kiai apa enggane pengaruh nggih Pak Kiai. Pengaruh apa sih? Kula niki biasane mangkat kecikan gara-gara oleh nomor Pak Kiai ngoten niku, ha? Piang balik darane kaji nomor Mas. Darane kaji mergane mangkat bisa nih gara-gara oleh. Oh jebule iya. Dadi banda sing go mangkat niku sing halal. Lek ngumpulaken adol rongsok sing penting ora nyolong. Ayo niku adol rongsok lek ngumpulaken lembecak lek ngumpulaken sam damel dodol ram mes badi-badi sepirahat dikumpulaken niki halal berkah niku ndayane hajine mabrur mergane banda sing go mangkat banda sing halal insya siji mabrur. Wong nek kaji mabrur niku Pak Bu ora keton secara mripat
Tegese apa? Wong nek kajine mabrur, awake nglemuni banget ya ora kaya gue. Wong nek kajine mabrur, bathuke dadi amba banget ya ora. Wong nek kajine mabrur dadi ganteng banget ya ora keton wujud fisik. Tapi ana tapine, wong nek hajine mabrur kuwe kan sing ditambah karo Gusti Allah sing mabrur niku. Sampai Kanjeng Nabi le dawuh, al hajjul mabruru laisa lahu jazaun illal jannah. Wong nek kajine mabrur niku ora ana ganjaran apa-apa, kejabane mangke kapundhut diparingi swarga karo Gusti. Saking pengin-pengine wong kajine mabrur. Wong mabrur niku ora keton fisike, ora keton mripat kasat mata tidak kelihatan Bu, tapi kena ditengeri, kena dititeni rong perkara. Siji tambah apik omongane, loro tambah apik perilakune. Niki Bu. Niki dadi ora keton wujude ora, tapi katon obahing awak, obahing omong. Niku. Sing penting apa? Menuju lebih baik berarti mabrur. Ana bedane ke arah yang lebih baik mabrur. Ora ketang sepirah, ora kudu akeh sithik mending, gede cilik, ado perek niku mabrur. Contoh, sedurung mangkat kaji jan wong kok galake kaya kirik manak. Saking galake kaya babon lagi angrem nggih Pak. Seora kena dilutik. Niku begitu balik kaji, ora ketang sepira wonge mandan kendruk mabrur. Sedurung mangkat kaji wong blas ora doyan salat jamaah, begitu balik kaji alhamdulillah dadi seneng salat berjamaah. Ora ketang mau maghriban rok. Ning ya alhamdulillah ada yang menuju lebih baik. Niku kaya niku. Gede cilik atau perak ana perubahan menuju lebih dari sisi apapun itu namanya mabrur. Niku. Nomor loro kewalikane apa? Mardud. Kan kajian telu, mabrur, mardud, makbul. Niki Bu. Jal baleni. Rutine makbul tok. Makbul. Siji mabrur menuju lebih baik. Tapi nek nomor loro, mardud niku artine ketolak. Tertolak. Kenapa? Balik kaji malah tambah parah. Ya omonge, ya perilakune niku. Balik kaji malah lenggak celeki galangane tangga malah tambah amba. Akaje kowe galangane sapa digacerke ya menan nggo balik modal. Ngene niku Pak. Niki jenenge mardud. Monggo muhasabah diri kula lan kita sedaya. Nomor 3, makbul. Makbul niku napa wonten tafsiran makbul niku adalah haji ingkang diparingi kapundhut seda wafat wonten tanah suci. Nek cara wong Jawane le ngarani ben kajine payu, Pak. Kajine nggih wonten tiyang matur Mas Kiai nyuwun pendongane. Pendongan napa? Kula niki nyuwun pendonga ben kula niki hajine mabrur. Nggih amin. Kaping kula ben kula muga-muga yang saged payu teng mrika. Kula mikir payu dapan kana didol ya. Oh maksudnya payu kuwe diparingi payu saged pejah kapundhut ngoten teng tanah suci menika Haramain Mekah Madinah. Nggih wonten mawon teng kados niku. Tapi monggo kita kirim fatihrihin kagem Bu Hajah Siti Ramsyah Sitem saking kepulangan haji wong niki juga nadar nggih Mbak Kaji nggih. Wau sampun dituraken kali perwakilan keluarga kapanane balik mangkat kaji tur kondur paringi sehat selamat saged nyatane Mbah Sitem kana mbah-mbah gaul. Oh ceklane HP. Nontonnya TikTok. Darane apa sih? Boleh ngetul jan. Nyawang pas lagi ndelala pas lagi ndeleng gula ya lah ulen jan. Ayo gue. Ya, jan bocah kaya niku. Mulane kapanane aku sehat balik kaji pirangan sehat selamat berkah rezeki ning kepenak ora ketang sepira sepaketang penginang kripik gedang kripik telak sendinge dang watone rata bakal ya ngaji bareng karo mamas. Ayo niku lah niki pun kelampah nggih Mbah nggih wis lampahing wong nyatane utang aboting utang niku utang omong. Nggih, utang duit kena disaurna. Kayak disana disit bocah
sahurna bisa, dikenteni bisa, tapi abot. Tapi luwih abot maning adalah utang omong kaitane karo nadar nyang Gusti Allah. Wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadda illa ayyasha Allah. Aja gampang kegagakan tuh janji. Besok ya Kang kondangan yo. Besok ya Bu mangkat ngaji siap. Dengan PD-nya iya kayak iya hak mulane. Ya, iya dengan PD-nya kayak iya hak mulane katakan insya Allah mugi-mugi kita paringi sehat. Kesedaya kersane Gusti leres. Mila monggo lubar luar nadar Mbah Sitam menika nggih Bu nggih. Disekseni kula juga dalam rangka nglebar luari nadar Mbah Sitam kersane barokah lebar luar nadar sebel puyeng sumingkira. Anane kari kewarasan, keselamatan, kesehatan, keluhuran, katentreman ingkang dipun tampi pengayoman saking Allah datang keluarga besar Mbah Hajah Siti Ramsiah Sitem. Niat ingsun lubar luari nadaripun Mbah Sitem utawi Mbah Hajah Siti Ramsiah Sitem. Ingkang sampun kula aturaken kababar kanthi cetha wela-wela memalak rubeda sumingkira barang elek barang ala punang jeping bayi Mbah Sitem. Huru harap memalak barang elek sumingkira kegawa angin bandang kegawa baratakung kegawa wembaking segara saking kulon balik ngulon ngetan balik ngetan kidul balik ngidul ngalor balik ngalor nduwur balik nandur ngisor balik nangisor memalur pita singkari dikepung kari slamete mulyane bejane cumondok keluarga besar Mbah Hajah Siti Ramsiah Sitem dipun sekseni nggih Pak Bunggi Allahumma sholli ala Muhammad lirido illah walirido irrasul wali ijabatil mas'ul wa ila hadihin niya wala kulli niyatin sholihah libtigha imardatilah wali syafaati rasulillahi bibarakatil fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Sholawatan sareng kersanipun dadi umat Kanjeng Nabi ingkang ngatah-ngatahaken nderek mahabbah karo Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Bayati mawon nggih Mas niki. Niki namanya grup napa Bu? Al Mughni. Luar biasa sugi-sugi kabeh berarti ya. Luar biasa. Monggo wis nyang marai dadi dengkul leles-lesan. Iya, pun Allahumma sholli ala Muhammad. Terus kula matur malih Bu, monggo dikencengna le pada salat tengkarang luas, terutama Karang Gude. Nggih, salat niku masyaallah nek cara gula kok abote non temenanan. Salat niku enteng napa abot Bu? Enteng kan abot. Enteng napa bot? Enteng, sing enteng alhamdulillah. Enteng nggih. Tapi nek cara gula abot. Abot apane Pak? Abot leng lakoni khusyuk. Nyatane Allah le dawuh wasta'inu bisabri wassalah wa innaha lakabiratun illa 'alal khasi'in. Kanca njaluk tulung nyang Gusti Allah dalane loro, siji bisa beri wassalah sabar kelawan salat. Tapi Allah le dawuh cetha welo-welo wa innaha lakabiratun, salat kuwi jebule barang abot Allah sing dawuh. Illa kejabane alal khasiin wong sing pada khusyuk. Wong nek salate khusyuk cempuleke diparingi bejak. Orang ngandel takon bakaji buka Quran juz 18. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflahal mu'minuna lahum fi salatihim khasi'un.
Sapa wonge sing kepengin beja wong beja kuwi ciri-cirine kepripun leng lakoni salat kanthi khusyuk. Senajan salat kuwi khusyuk ben dadi wong beja, tapi jebule barang khusus khusyuk kuwi angel nyong-nyong dewek. Khusyuk kuwi angel. Niate teh ya, kuliah niat mantep. Sholli. Karepe mantep. Sholli. Sholli. Begitu Allahu Akbar, kene makbar, kene bubar. Ibu-ibu areng gede. Allahu Akbar. Aduh, jangan urung ditutupi ngene. Apa maning ngelemepe gabah? Krimbes wes pokoke Allahu Akbar kerata-rata. Aduh gabah cepet kiyaine cepet kiyaine. Batine kaya niku batine. Tapi nyatane iya sing luwih parah maning ana maning. Nini merentah putune kon salat. Uli perintah kaya niki. Bocah, nggih mbok, salat. Pripun sih mbok? Salat ki barokah akeh. Napa mawon salat gue kena goleti barang ilang. Tapi nyatanya iya Pak, nyong kelangan kontak motor. Begitu di gawa sholat dan ketemu nang dhuwur kulkas. Iya. Ibu-ibu ngulati dom arep ndondomi. Ninine ular ngedom-domi kathok ngedom-domi sarung, dondomi sarungan apa? Ki nang di mejan arep wudu nggo gawe dondoman sarung ora katon. Lah tak sembayang dingin waktu ini sembayang. Allahu Akbar. Nang pinggir TV mau jago iya. Kowe jenenge ora khusuk. Memang khusuk kuwe barang angel. Lah ibune takon Mas Ulin dalem pripun ben salate khusuk senajan ora bisa khusuk. Nyong-nyong dewek temenan. Maka usahakan salate berjamaah. Salatul jamaati afdalu min salatil fardhi bi 27 darajat. Wong nek salate jamaah luwih utama ketimbang salat dhewekan diparingi ganjaran 27 derajat. Khusu ora khusu, imam fasih ora fasih, tapi kersa ngimami, kersa makmum niku saanane wong sing sami makmum salate khusu senajan ora khusu. Nunggu lah ya imam imam barang, nah aku tahu dadi imam tahun ya sering dadi makmum. Makmum bae tetep bae ora kon khusu ora walaupun ditanggung imam. Tetep ora bisa khusu. Bawane nek yene suratane dawa banget. Allahu Akbar. Ujar kula ya Fatihah wis rampung. Kan batin kula kan batin niki ora apa-apa. Kulhu. Kulu bae. Pak, kulu bae. Batin. Jebule ora. Bismillahirrahmanirrahim. Kulhu. Toha, kuning toha. Nah. Saking dawan ning ngarep kan wis Fatihah melu Fatihah kan suratan pendek kan kene Fatihah sebagai makmum. Nalikane suratan imame kita maca Fatihah, nalikane imam maca Fatihah kita mendel nyimak bacaan imam. Lah kita kan Fatihah ping 3. Wis ping 3 Fatihah kan urung rampung. Akhirnya ya apa sing nang tembok dideleng kabeh. Saldo masjid. Apa? Sengi kabeh nganti nang wong ngarepe nyong gegere ana tulisane tak waca. Sembarangan sing ngarepe ya sembarangan kaosan sembayang kaosan angguri. Tulisannya apik maning. Istri glowing, suami kayak terenggiling ya tulisannya. Apik banget ya. Belane monggo. Walaupun kayu genuk kaya niku lah, tapi kersa salate berjamaah. Tur ngapunten salat kue angel saking angele enjeng Nabi le dawuh abot enjeng Nabi le dawuh khusuniku mulane usahakan berjamaah asyaratu nafarin la yaqbalullahu salatahum kula matur kaya niku tunggu meden-medeni dadi aja larang ora salat bae lah aja kaya niku membenah diri menuju lebih insya 10 golongan iki salat niku kerja bakti mung oli keseltok kerigan oli keseltok ning ora ana
bayaran. Kan jenenge kerigan ibu, kesel tok, obah tok tapi langka bayaran. Kerigan nek setahun sepisan ya ora masalah. 6 bulan sepisan ya oke lah. Kerigan dina-dina. Ora kober ngode, ora kober pahala napa. Oke, akhirnya jeneng Nabi dawuh ana 10 golongan wong sing salate kerja bakti. Maksudnya kula aja kaya niku. 10 niku ayo kita hindari barang-barang berbenah. Nomor 1 shalla wahidan bi ghairi qiraatin. Wong sing salate milih dhewe kan bacaane bubar. Ije. Nomor 2 yusolli wala yuaddi zakata wala yuaddi zakata. Ya kuwi wong sing salat tapi ora wonge medhit, mbetitil, bakhil, kumed. Kenapa? Ngerampok bandane fakir miskin ora gelem ngetokna zakat niki. Sing nomor 3 imamu qaumin wa hum lahu karihun. Ya kuwi imam sing ora dicocoki karo jamaah. Kenapa? Imame egois. Mulane mas-mas niki besok sampean imam saparanmu. Besok dadi lanang-lanang caca nom-noman karang gude nggih ngenten-gentosi bapak-bapak sing seni niki lare-lare niki. Besok dadi imam, ngimami masjid, ngimami musala, ngimami tahlil, ngimami ini itu. Terutama niki salat imam dan khatib wajib melihat kebutuhan jamaah. Sing tak imami kiye wong model kepriwe. Karena jamaah kue bu ana loro mas, siji jamaah mahsurin, loro ghairu mahsurin. Ki bedane apa? Nek jamaah mahsurin, makmum sing wis siap lahir batin maring imam. Contohnya apa? Nang pondok. Pak Kiai badhe suratan panjang mangga, pendek alhamdulillah cepet rampung. Niku nek teng pondok, kenapa mburi wis siap? Atau lingkungan majelis taklim wis siap, wis biasa ketemu, biasa dakwah, monggo. Seneng ngaji nggih monggo, tapi nang desa-desa niku kelebune ghairu mahsurin. Kenapa? Duwe kepentingan masing-masing. Ana bakul bakso mampir kepengin salat, di baksone selek kampul-kampul. Ana wong tuku, ana maning sopir truk mampir minggir gili gede, mampir pinggir gili gede, mampir sopir truk, sopir bis ninggalaken sedela, perlune apa? Ninggalaken penumpangnya perlu melu sholat kan diburu-buru nang ya sopire ya salah kepengen rampung makmu ya salah kepengen niki penumpangnya sing wadon salah kepengen mang kaya niku mulane harus mengerti kapan kena nggo suratan dakwah kapan nyong kudu cepet-cepet dadi napa melihat kebutuhan jamaah terutama sholat Jumat nang lingkungan pabrik jenenge pabrik ngasong medang tok di wektu nih Deng setengah rolas, deng jam rolas kurang seprapat metu tank. Sing kudu nenggo madang, kudu nenggo ntopo karo kancane, kudu nenggo melihat dunia luar kaya niku medang-medangan apa, wong sumpeleng nang jero ya sumpek nggih. Ndero wong bae ndeleng gawean bae metu menghirup karo dudutan apa ispet. Jebule dina Jumat wong lanang-lanang pada kersa mangkat salat Jumat. Otomatis imam dan khatib harus mengetahui kebutuhan nyong rasa suwe-suwe. Kenapa? Khotbah ya rasa suwe-suwe. Mas wong khotbah Jumat kuwi ana patokane, ora kaya ceramah. Ceramah setengah jam, 2 jam, 3 jam ora masalah. Dari kuat-kuatan. 3 jam kuat, Bu? Nyong sing semaput. Mas jenengan khotbah Jumat ki ana patokane 5 rukune salat Jumat. Khutbah siji muji datang Allah datang kanjeng Nabi 3 ittaqullah ngejak ketakwaan 4 1 ayat Quran dibacakan untuk memberikan pesan nasihat 5 donga nek kepriwe nyalu bawa kelana Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal niku diwaca niku ana rukun-rukune wong khotbah Jumat ora kena gawe wong nelangsa ora kena gawe wong gemuyu lakak-lakak ora kena gawe wong senyum beda karo ceramah arep gawe wong nangis nelangsa pengguyung ngantek pengkel-pengkel ngantek dodol-dodol wetenge ora masalah niku nek ceramah tapi nek khotbah ada hal-hal dan halnya yang perlu diperhatikan
diperhatikan. Mulane sing penting kecekel rukune sudah, dawa-dawa nggo apa? Kecekel rukune ya wis primen sih? Sudah ana Qur'ane wis, selawate wis, muji datang Allah wis, itaqullah ya wis, ngejak takwa, donga selesai. Kenapa? Udah apa-apa nggo njagani para karyawan ben tetep seneng salat Jumat. Lah nek salate dawa khotbah setengah jam, salatnya seberapa jam, balik ke ora ana waktu nggo medang. Akhirnya wong mengatakan, "Lah ora mani-mani salat Jumat suwen." Akhirnya milih absen salat Jumat gara-gara kesuwen. Monggo mulane imam kudu ngerti kapan nyung bisa suratan dawa, kapan nyung kudu suratan pendek. Melihat jamaah jangan dianggap salat dawa akhirnya wong pada bebah dadi kapok. Kenapa? Kenapa kalau motor kaya niki? Dasarnya apa? Wong pada kersa salat jamaah mawon itu sudah prestasi yang sangat luar biasa. Allahumma niku kaya niku Mas. Mulane sampai kategori imam muqamin wa hum lahu karihun. Imam sing ora dicocoki karo jamaah suwen dan sebagainya. Mulane monggo ben pada cocoke, pada kolope, pada seneng salat berjamaah. Insya sing nomor 4 wong sing seneng mendem-mendeman ning kudu mendeme bek lho ya. Mendem minuman banyu atos. Minuman keras. Senajan orang nganti mabok. Sing nomor 5 akilur riba, wong sing seneng banget mangan duit meteng, duit manak meteng tua. Duit manak meteng za, utangnya 1 juta kok nyawre 1.200.000. Engko nyabrang 2 bulan diunggahna maning bungane 1.300.000. Engko nganti setahun orang gawe orang 2 juta. Kuwi jenenge mangan duit manak meteng. Kuwi jenenge riba. Nggih, mulane ngati-ati adol duit apa niku Ibu, ngati-ati. Sing nomor 6, wong sing dadi tanggungane wong lunga nganti nginep-nginepan ora pamit karo sing dadi pertanggungjawabane. Sapa? Bojo wadon sing bertanggung jawab suami. Anak-anak sing bertanggung jawab bapak utawa ibu minangka wong tua. Mas lunga-lunga isi suma karo biyung karo bapak nginep-nginepan ngene kancang ngene sapa ngene om, ngene bibi, ngene bagede, ngene wane, ngene pamane wajib ngomong waleh matur pamit karo wong tua. Nek ora pamit karo wong tua melang-melang sampean dihukumi minggat. Salate wong minggat, salate ora ditampa. Termasuk ibu lunga-lunga, tindak-tindak arep nggone bestine. Nah. Oh jenenge Maryati bestian. Gumun go. Aku laeram. Ini aku laeram bisa. Monggo. Tindak kemanapun karena ibu wis dadi bojo mulane kudu taat apa sing dadi mestine. Ngalah sawetara wajib pamit. Ibu-ibu kemanapun keluar rumah medal-medal saking dalam termasuk bahkan nganti nginep ngune tangga ngune sapa ngune biung bapak ingkang tasih sugeng maka ibu wajib pamit karo bojo lanang njaluk ridane bojo lanang. Ibu tindakan wajib pamit, nek bapak tindakan tenang pak ora wajib pamit. Monggo desit. Sabar. Bojo wadon lunga-lunga wajib pamit dan berkewajiban pamit. Bojo lanang ora wajib pamit. Engko desit yung urung rampung. Wong wadon tindak kemanapun yang bojonan niku golek ridane bojo lanang metu omah wajib pamit. Direstuni bojo lanang. Lah nek bojo lanang tindak manapun mas suami bapak-bapak niku tindak manapun ora wajib pamit. Berarti wajibe ora. Tapi sebagai wong lanang ngregani bojo wadon, nganakna bojo wadon, oh berarti bojoku anak, mulane waleh laporan karo wong wadon. Dalam rangka apa? Ngelegani ati. Oh berarti nyong dianggap nang bojoku. 1, 2 nek bapak-bapak digoleti nang baune, ibu ditakoni dadi ana jawabane. Atine ora melang. Kaya niku bapak. Kaya niku. Nek wajibe ora, Pak, wajibe ora. Tidak ada kewajiban suami
pamit karo bojo wadon tidak ada kewajiban. Mung bagus dadi wong lanang ngregani bojo wadon. Oh iya siji, loro ben bojo wadon ora melang-melang lunga-lunga ngendi parane ngerti. Nomor 3 nek ana wong takon dadi ana jawabane. Enggak, ya nek ana HP, nek ana ditelepon. Lah nek ora nyekel HP apa kuota nenteng apa ini itu kan bagusnya ya ben orang mung sekedar laporan HP tapi arep mangkat yang ngom laporan. Dadi baune teka set goleti bapak, Bu, bapak teng pundi? Lah ibune kan ora dipamiti, ora dilapori. Jawabane ya mandan atine ya mandan gelas sisan. Ala minggat mbok. Ya niku, ala minggat mbok. Beda cerita. Mulane nek perkara kewajiban itu kewajiban istri. Tapi nek perkara wong lanang kepantasan. Ngaten? Mantes-mantese ngregani bojo wadon. Den wong wadon ora melang-melang atine. Kuwi kaya niku. Mulane monggo kemanapun mas-mas yang menjadi tanggungan wong tua, kemanapun tempat golek deritane wong tua. Lah nek bojo wadon golek deritane suwa. Kenapa engko gayutane nomor 7 wong wadon sing dibenduni bojo lanang. Metu ngomah senajan ora ado senajan ora ngenap tapi wong lanang nembe balik kerja sirang nggo sikil nggo mlaku wis pokoke banting tulang-tulang dibanding apa sing ora kesel keringetan apa balik ngomah wong wadon ora nang omah set lagi senam nang arep balai desa sing arane graba pating jrengkanang gelas piring pating jelegudag kotor kabeh apa yang terjadi balik-balik dikapru karo panci ya. Aja nyalana wong lanang-lanang kesel. Ini itu mulane wong wadon yang ngregani bojo lanang. Pengen senam ngomong dong dari awal bapak kan mangkat kerja. Mas mau makin jenengan urung kondur. Niku kan kaya niku golek critane. Nek sing wadok sing lanang awake sing ana mangkat tapi engko balik kudu ana es krim misal. Ana es degan misal arek wis. Ki golek bombonge bojo wadon yang golek senenge bojo lanang. Insya mung ini demi kebaikan bersama. Allahumma. Sing nomor 8 wong wadon maning nggih. Monggo dhisik. Wong wadon sing nalikane salat rambute keton. Mukena ketarik lagi sujud lagi ruku ora sadar rambutnya dilewer katon nyingik rambutnya mulane monggo diusahakan ibu nilai sholat ngagem ciput dan keong leres niki demi kita ora udu kita moyoking murid udu apa-apa kabeh mau kan demi kita bersama menuju yang lebih ben salate ditampa. Sing nomor 9 Imamul Jair, pemimpin sing zalim. Sebagai bupati, sebagai camat lurah ora kena sewiyah-wiyah. Wenang ora kena sak wenang. Dume wingi RT kene RT pira, Bu? RT 3. Oh 33. Oh sebelahan. RT kalau yang ini Bu Ramsia 33. Sini 43, sini 33. Oh kayak niku. Oh iya. Dume RT papat telu karo telu ora milih lurai lurah ngomong. RT telu papat karo papat. Telu orang nama BLT. Dume ora mil, ya ora pareng kaya niku. Wingi kaya apa bareng jadi anaknya ya kabeh direngku dikukup ra. Kan iki niku nggih. Termasuk bojo lanang Bapak. Bojo lanang niku kan kepala pemimpin rumah tangga ora kena sewia-wia, ora kena zalim. Ibune kan mau dene wong wadon bae masulin. Ya sikit diwalik wong lanang. Wong wadon lunga-lunga wajib pamit tapi wong lanang aja zalim. Kenapa? Wong lanang juga punya haknya untuk dipamiti, untuk dibekteni, tapi juga wong lanang duwe kewajiban. Rosa waduh kaya niki. Bapak dipamiti wong wadon. Pak, ke wingi masulin jare nyongkon pamit karo jenengan. Wong wingi nyong mangkat ngaji. Karepmu ki nyong mangkat kondangan, Pak. Wis ngono hati-hati. Nyong pamit lho, Pak. Iya. Bapak rida apa ora? Rida. Nyong mangkat lho. Iya ngana mangkat. Ki nyong mangkat kondangan, Pak. Ngana mangkat. Pak, priwe? Nyong kondangan ki, Pak. Kondangan lho, kondangan. Ki mandana ado, Pak. Jare nyong wong wadon kudu pamit karo wong lanang jare masulin kele ngaji. Iki pancen kaya gue. Bapak rida apa ora? Ya rida. Nyong tak mangkat ya, Pak. Sing hati-hati. Pak, ki nyong mangkat kondangan.
Apa sing kurang, Bu? Kowe mulane wong lanang duwe hak ya duwe kewajiban. Semana uga bojo wadon duwe hak duwe kewajiban. Hake wong wadon ditresnani, dicukupi, diayemi wong wadon. Wong wadon kewajibane bakti karo wong lanang, tresna karo keluarga. Bojo lanang semana uga ngayemi lan ngayani bojo wadon. Dadi semua orang apalagi bebojoan wong sekarang gede baik kepada lurahe, lurah kepada rakyatnya juga punya hak, juga punya kewajiban. Apalagi datang itu, kita datang Allah ya duwe hak, duwe hak kulon jenengan nyuwun. Kewajiban kulon jenengan iya kana butuh nembe wa iya kanas aja kerepen nuntut tok tapi kewajibannya babar monggo. Niku Quran mawon membuktikan kon pada kewajibannya dulu nembe angsal hak. Iya kana butuh nyembah krihin wa iya kanas nembe do nyuwun karo Gusti. Sing nomor 10 wong sing salate kerja bakti kuwe salate iya mempeng pledang-pleding jengkang-jengking tapi malah sang saya blara-blara leh nglakoni kemaksiatan. Walaupun kulun jenengan sadar orang nyong ora rik ora sapa-sapa jenenge menungsa ya menungsa menung sok ora rumangsa menungsa menus sing kakean. Iki pada ngaku ya. Nggih Bu nggih. Mulane monggo alhamdulillah 10 niku utuh perkara moyoki, utuh perkara madani, utuh perkara ngeceng-anang-anang dudu tapi untuk perbaikan diri kula pribadi lan kita sedaya ben salate ditampa karo Gusti Allah. Iyalah cara mlakune ngana ke kanan kiri ana beling disingkir-singkir raken ben mlakune slamet ora ana alangan apa. Nah kan kaya niku nggih Pak, niku kudu moyoki aja seneng moyoki sapa-sapa, wong nek senenge madani biasa nek melu-melu nglakoni. Temenan. Wong nek moyok biasane ngoyok. Wong nek ngina biasane kena, wong ngina bakal kena, wong moyok bakal ngoyok, wong madani biasane melu-melu ngelak. Niku dhewe Kanjeng Nabi Bu, niki mung cara karang lewase kaya niku. Cara Kanjeng Nabi le dawuh man ayyara akhahu bi dzambin lam yamut hatta ya'malahu. Sapa wong yang menghina dosane wong, lupute wong, salenge wong, menghina lho ya. Niku wong niku ora bakal mati kecuali melu nglakoni barang sing bobote pada. Cara gampangane wong nek senenge mateni bakal melu nglakoni, wong sapa ngina bakal kena, wong sapa moyok bakale ngoyok. Mula Ramadhani mung kare ditongakna kulun jenengan kabeh masyarakat Karang Lewas, Karang Gede sing urung apik ben dadi apik, sing wis apik ben tambah apik. Insya Allahumma sholli ala Muhammad. Kawula cilik padha nelong sandang pangan dikurangi kaum wanita diparakusa kaum priya padha disiksa akeh uweng keraja paksa ora benake sanak batelan tangga saka wong Jawa ngatong benda sebab idan marang bondo padha sambat padha gledhak padha ngatang-ngatang apa nyawa separan-paran padha nangis ora duwe bondo Tegal sawah tinandur kapas penjajah negara raja kaya dirampoke dibegali anteke londo kalamun yumalu sama'u tanazza wa niyati bihi
lalu, jalani seperti apa adanya. Bunga kan mekar meski kemarau melanda. Bunga kan mekar meski kemarau Melanda. Nyong anu mau ngecek. Oh jebule wong Karanggude nek ngaji ya mangkat dangdutan ya. Nyatane pada apal nyaut kabeh ninine be nyaut melu kumik. Biarlah semua. Iya, seneng banget alhamdulillah. Semoga-moga kumpul-kumpul kulon jenengan niki estu dados majelis ingkang mubarokah. Papan ingkang kebaing berkah, kebaing keselamatan, terutama Mbah Kaji niki masyaallah Mbah Sitem paring ono sehat selalu, diangkat segala penyakit, sebel puyeng sumingkira kabeh, anane kari bejane selamet bahagiane dunya lan akhirate. Donga menika lumeber masyarakat Karanggude kulon nggih. Karanggude napa wonten kulone? Wonten kulone nggih, Karanggude kulon umume Karang Lewas, pinaring ana jenjem ayem tentrem berkawilujeng slamet. Huru harus sumingkira, sebel puyung sumingkira, anane kang tinandur subur, kang winiji dadi sembodo kang sinedya, lulus kang ginayu dadi kang KSD insya barokah wulan Sura Muharraman menika awal tahun ingkang kebaing suka basuki insya. Monggo mau sayyidul istighfar nggih Bu nggih. Bismillah sareng mawon nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Ingkang bareng mimpin doa kula sumanggaken dateng Muratibul Barnamij pembagi program. Biasanya kan muqasimul auqat pembagi waktu, tapi kan waktu ora kena dibagi. Yang bisa dibagi adalah sesuatu yang terlihat. Muratibul Barnamij. Aturan monggo katuran pembawa acara inggih wonten karena wonten MC ini pun kula sumanggaken. Monggo katuran ingkang mimpin acara menika kula sumanggaken. Nuwun sewu Gus Ulin langsung doa mapun panjenengan. Oke yes, borongan. Oke, ora apa-apa. Nggih, sareng-sareng mawon Ibu, nyuwun dhateng Allah. Amin ya Allah. Enggak. Amin ya Allah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa karimina wa syafina wa dhuhrina wa maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir rahmana lanakunanna minal khasirin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunajjina biha min jamil adh-dhalli wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami' syaitan rahnabi 'indaka 'ala darajat wa tubaliguna bizal ghayat min jami' nadhifiyati wa badal mamat innaka 'ala kulli syai'in qadir innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma rabbana taqabbal minna sholatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tahsusana wa tamin tahsuruna rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Atahiyatul mubarakatuh shalawatu thayyibatu lillah. Assalamu alayka ya nabiy warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala sahbihi wa baraka wa sallam wa baraka wa sallam wa baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. Lepat kula pangapunten, tulepat kadang ingkang pamunten ingkang kadang nggih Bapak nggih. Nuwun sanget nggih Bu nggih. Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi Maudil Ihsanah yang disampaikan oleh beliau Gus Ulinuha. Semoga bermanfaat dan kita bisa mengambil hikmahnya.